Baik, terima kasih kembali buat Mbak Oni yang sudah mempersembahkan kado spesial untuk kita semuanya. Mbak Oni, kalian Mbak Sinten namanya ini? Mbak Candi? Oke, terima kasih buat persembahan. Masih bersama Amelia Music dari Option Dude kalau bersama Jongi Jawa Timur Indonesia. Kali ini kembali ada Novita Carla. Monggo do ayu. Dok, ini ada permintaan malih. Idam santun. Yes. Lo. Pajuang di selatan. Nyidam santun Pak nggih. Nyidam sari. Umpama sliramu sekar melati. Asoy. Aku kumbang nyidam sari. Ngok. Duh wong ayu iki gawe dhewe. Aku lakon bawa gak iso aku. Aja dibawa aku ora nggawa. Bawane ning omah. Ayo diduet ya Nduk ya. Oke boleh Mas Rehan. Pamundutane saking Mbah Kakung. Mbah Kakung. Dituruti ya Mbah Kakung ya. Duh ni Mas wong ayu
sing ayu dewi tansah tak ugemi sliramu nduk marang ning atiku umpama sliramu segar melati aku kumbang idam sari umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati sineksan lintangnya luku semono janji prasetya ning ati tansah kumantene nitra rinoso kerasa rasane iya mitra sak jagat raya kali ngono wokir lan samudra ora ilang memanise ati dadi ati selawase yo gayeng temenan pokoke Iya Kang Mas. nggih wong ayu nggih Kok gak pantes aku. aku nendok tambah tak layani Iya. nalika nira ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu nganti mati ora bakal ngelali lakai lintange mlaku yo Amelia Music. ayo bos esek-esek iko lagi esek-esek Goyang Masih. umpama sliramu segar melati aku kumbangi kau sari umpama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati ayo sineksen lintange luku semono janji prasetya ning ati tansah kumandene nitra ninoso kerasa rasane kriya Goyang lagi. mitra sak jagat raya kali ngono wokir lan samudra ora ilang memanise aduh dadi ati selawase Dorong no, dorong entek iki.
Patih. Baca tak tahu seliramu, Patih. Prajurit. Dawuh. Nalika nira ing dalu atiku lam sira ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintake mlaku Bapak ya. Pancen gayeng temenan pokoke. Iki pamundhutane saking Mbah Kakung. Mbah Kakung. Mugi tansah seneng atine. Aja lali DP-ne maneh. Iya Mbah Kakung, ditunggu Mbah Kakung. Kong, sampun diturutin pamundhutane nyidam santun. Monggo Nduk, gilirane jenengan. Mungkin Kak Sari lah santun ya. Oke, mungkin Mbak Kakung mau duet boleh sekali? Monggo. Boten wani. Jambu alas, rondo kempling. Jambu alas, boleh. Monggo, katuran Pak. Jambu alas. Hah? Jambu alas kulitnya kuning, sing digagas, wis kulit maning. Ayo turuti. Ya golek maneh no Mas Rehan. Wes, pokoknya dituruti pamundhutane ya. Jambu alas. Ditetel-tetel. Terus Sing digagas padha potel. Wis padha pretel to. Oke. Monggo Pak katuran. Monggo. Gabungan malih. Pak sinten? Mosok disukani nyidam sari langsung kesirep, Bu. Lah iya kuwi lah ya. iso Bapak itu. Bersama Amelia Budoyo. Budoyo Campur sari. Ah. Mau kan dangdute wis. Sampun. Saiki giliran campur sarian, Nduk. Ayo Mas. Loh iya dikoplo langsung iki kok. Oke, versi jaranan. Sak dadine ora. Ora, oke. Mau wis dadi. Ayo budial, Mas. Iya. Hey. Wah. Ayo Mas Rehan. Kelingan manis esam jur kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging atiku aku wis kadung tresno. Daranane wis metu Mas Rehan. Nongso rasane ati yen atiku rak lakon melu duweni. Yo jambu alas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut.
rondone sayange wis duwe bojo Ayo, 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 ayo. nanging aku ndo aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen atiku ra klakon melu duweni Prajurit. Dawuh, dawuh, dawuh. Goyang lagi. Wis wayahe wegah ya. Jambual sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung randa aja direbut Sumpah ring batin yen kula tidak dikawin tekad ati ora bakal loro gati lah iya wilayah ayo mas bos sumpah-sumpah wis janji arep sehidup semati seneng lan sedih dadi bae dadi Oh, ayo, ayo, dadi pokoke os. Dos. manis rasane senajan tilas tak enteni rondone asik sayange wis duwe bojo nanging aku nduk aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra kakon melu duweni direwangi sampai dadi bapake ya sampai kejelungup loh mas lah iya saking semangate lho nduk Lah ya Pak sampai kuwi dadi lho. lho sampean untunge ora dadi tenanan nek sampean dadi tenanan wah sapa sangat gabui kau lah ya kuwi oke sampun oke terima kasih baik kembali kasih buat Novita Carla terima kasih Pak Terpaduan untuk sahabat-sahabatku untuk turut-turutku langgeng Jawane sampun diturutin terima kasih tentunya masih bersama Amelia Music dari Of Jangdut kolaborasi Banyuwangi Jawa Timur Indonesia spesial buat Anda masih ada satu artis terakhir yang belum kami tampilkan tentunya sekedar kami bawakan yang punya hajat punya gawe apapun itu hajatnya mulai pernikahan, khitanan, ulang tahun dan lain-lain untuk mengundang musik kami bisa berlangsung dengan Bapak tuan rumah ya dan basecampnya bersama Amelia Music yang basecampnya ada di Yosomulyo Gambiran ya masih dulure dewe isih saudara kita juga dan juga terima kasih Matur Sebaduun untuk Darah Muda Pro Audio One paket komplit ya terima kasih sukses selalu untuk semuanya baik kali ini artis terakhir tentunya ada Liu Nika Lorena kembali monggo doayu untuk yang muda-muda pasukan goyangnya juga terima kasih monggo Oasis DJ live perform featuring Amelia Music Dangdut Media Indonesia. This is DF Pro Audio. One Bucket Wadi Organizer K-pop. terima kasih ya Mas Rehan Kembali kasih. ini semakin malam semakin hangat, semakin asik, semakin kompak. Laka turun yang kono tebas. lak Sik turun ning omah Mas kok iso ning ngarep dhewe tapi kesirep kesirep lho, semende monitor. Mari dadi kesirep. Oke. Ini ada yang mau gabung di sini, mas-masnya, tamu undangan. Mbak Monggo. gayane los engko ora dibukani lawang kuwi.
Mbak Elas jarene. Aku dingi yo pas ngono kuwi kaya mbake ngono kuwi, Ndok. Dilas nih, Sampeyan anak. los gak apa-apa. Jare kancaku ku ora dibukane lawang. Ora apa-apa tre omahku ora nek lawange kok. Oh iya. Napa to Pak kok dijol nih barang iki? Seto nek bapake lho, Wong. Amelia Music. Ayo ngamen wondo. Oh, hey. Emak-emak weteng kuluwe ana sekondang tukono. Emak-emak aku wis gedhe ana jokondang rapeno. Delok wayang ora buyar-buyar ngenteni metune peso. Duwe utang ora iso mbayar dipelani dong cengkaro. Diri doroma bondo cupet rupaku orang kena. Dini kang digawe susah mending ndelok videone Luna Maya. Aku medhot ora sekolah koro-koro ora ono biaya. Dini kang digawe susah golek duit ngamen ning lampu merah. Sabotol ora botol. Iku ya wis biasa. Telem botol petang botol. Cari nambahi dana. 5 botol 6 botol. Iku luar biasa. 7 botol 8 botol. Kowe mlebu penjara. Amelia Music. Habis Sawar dong, Mas. sawernya Mas. Hei. Terima kasih. Lagi dong. Sing ngisor gak oleh. Oleh. Terima kasih ya, Mas. Ayo ya. Emak-emak weteng kuluwe ana sekondang tukono. Emak-emak aku wis gedhe Monggo Mbak Oni. ana Mas Hendri. jokondang rapeno. Delok wayang ora buyar-buyar ngenteni metune peno. Duwe utang ora iso mbayar dipelani dong cengkaro. Amelia Music. Iya, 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 iya. Pengen tirang-tiring doroma bondo cupet rupaku ora kena. Dini kang digawe susah mending ndelok videone Luna Maya. Aku medhot ora sekolah koro-koro ora ono biaya. Dini kang digawe susah golek duit ngamen ning lampu merah. Sabotol ora botol. Iku ya wis biasa. Telem botol patang botol. Cari nambahi 5 darah. botol 6 botol. Iku luar biasa. 7 botol 8 botol. Kowe mlebu penjara. Ayo Pengen Bos. dirapiri doroma bondo cupet rupaku ora kena. Dini kang digawe susah mending ndelok videone Luna Maya. Aku medhot ora sekolah koro-koro ora ono biaya. Dini kang digawe susah golek duit ngamen ning lampu merah. Sabotol ora botol. Iku ya wis biasa. 6 botol patang botol. Cari
Sak botol larang botol. Terus Iku ya wis biasa. telung botol patang botol Cari nambahi darah. 5 botol 6 botol Iku luar biasa. 7 botol 8 botol Kowe aku langsung protol. Aduh. Tak kira lah tol loh. Protol. Iku luar biasa karena biasa di luar dok. Bapak gak masuk angin. Iki mau ngomongnya apa ya kira-kira ya? Sak botol rong botol. Iku botol kecap lho ndok maksudnya iki lho. Apa Mas? Umpama. Yo mau to Mas. Yo piye to Mbak? No ini. No ya. Oke, apalagi requestnya bos? Ayo, sak uang Mbah, sak uang 300. Loh. Kalau mau nego bisa di sini mas ya. Di sini loh Mas. Oke. Monggo, apa ini tembaknya lagi dok? Mintanya umpama. Umpama, Gus Dur ya? Betul. Tak kuweplok kowe ke umpama Gus Dur iki lho. Blakramu iki lho. Aku rumah apane dok? Kuwi agama. Aku rumah apane? Tak keplok. Mapan. Ya mapan toh aku kok. Iki pikiran wis rono-rono iki wis. Wis rono-rono pokoke. Monggo Pak diturutin lagunya. Mbak ayo Mbak. Monggo ya apa munggah to Mbak? Amelia Music. Aku randuwe rasa aku lilo kowe karo wong liya nanging iku wis kadung boh kowe milih tresno liya. Terima kasih bos. Baik. Iki dikene. Terima kasih. Ayo Mas. Iki wis entek sawerane. Kita goyang lagi kan Mas? Umpama aku randuwe rasa
apa ki? Lah iya. Eling moyo kowe eling tresnomu ra ono liyane ngakoni saiki kowe ninggalake aku do Gusti kuat no atiku Ayo goyo. do Gusti kuat no atiku. Loh sawarane samono sentak ya tak entekne to Mas. Bener apa ora ayo? Lah tapi stoknya ning ngisor kan jek oke. Ndi? Lah iki Beda. Nang tambah ono. Ngenteni apa? Nang. Heeh, tiga iji maning iki bonus. Ayo. Ayo. Ada yang mau nyanyi bareng? Habis Bareng ini saya. semua artis kami tampilkan. Oke. Kami tampilnya. Bersamanya Liunnya. Ini ada lagi mungkin. Apalagi requestnya bos? Laura BAR. Mas Hendri, requestnya apa mas? Merana. Wah ini ke barat-baratan radaan iki. Mas ampun ya. Ampun aja. Ampiun. Ndung ampiun piye lho ya. Hehe. Hehe. Apa Mas? Worong, biasanya pira Mas Rehan? Ah, biasa 200 kanggo kanca dulur tak diskon 50%. Dari 350 ya. 450. Ada lah matematika kok pinter ya. Langsung cekat ning ngarepan kono karo kanca dulur aku.